nek penyangkaane sae nggih tumibane sae. Jenengan mau maca Fatihah. Biar niku wonten sahabat mampir setunggaling kampung nyuwun suguhan ora disuguh. Juk dilalai lurahe desa niku cokot ula. Bahasa cokot ula njaluk pendonga kali sahabat sing njaluk suguhan oleh niku. Juk jare sahabat niku, aku mau njaluk suguhan tadi suguh saiki cokot ula njaluk dongkal aku sanggup ndongake nek ono upahe ngono ya. Ya wis, mangke nek mari upahe koti sotik minal konam sak pantan saka wedhus. Diwacake tok Al-Fatihah ngoten sebelum mari. Langsung oleh untuk sak kopi dengan bulu wedhus itu bulu. Itu bulu Fatihah bisa saja. Wah. Yuk sahabat juga makan barang iki halal ora. Dungane dukun niki halal ora. Ke Bali rawani mangan yo cita kae Rasulullah. Rasulullah kula niku diki setunggal kampung njaluk suguhan mboten angsal. Dilalai lurahe desa niku cokot ula. Njaluk pendonga kali kula nggih kula janji dupahi apa. Nek dupahi aku sanggup kula wacake Fatihah yo mantun Rasulullah. Jadi ki angsal wedhus 7 dosa halal mboten. Cuman Nabi aku bagian apa? Ora. Nek kanjeng Nabi njaluk bagian kan berarti halal ngoten lah. Senajan Fatihah tok sepisan nek mantep mandi. Muga-muga sing rawuh mantep kabeh. Niku hadis qudsi Allah ngendika ana inda dzanni abdi bi. Fatihah. Tiang Mesir wonten Syekh Muti'i. Syekh Muti'i niku terkenal teng Mesir. Di santri sok duduk, santri duduk niku santri ngraju. Santri ngraju longko ngaji. Sebab sekeng rada duit nek ngaji nyabrang Bengawan Nil nunggang perahu kudu bayar. Yo nalika ngaji matur Pak Yai kula niku sekeng. Nggih pengen istiqomah ngaji ning mboten saged istiqomah sebab ora ada duit. Nek kula saged mlaku teng Banyu nyabrang Bengawan Nil insyaallah senajan rente duit ngaji. Dungane bisa mlaku nyabrang Bengawan Nil napa Pak Yai? Kiai ini ngendika Al-Fatihatu lima quri'atlah. Cukup Fatihah mau tujuannya dibaca. Penting mantep. Munggih Bali kan pinggir Bengawan Nil langsung bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Langsung mlaku nambahnya. Ming Fatihah mantep mandi. Muga-muga sing rawuh mantep kabeh. Akhirnya pun aktif istiqomah ngaji terus sebab ora perlu biaya nunggang perahu. Istiqomah. Yuk syukuran ngundang kiai ini. Syukuran ngundang Mbah Kiai saya Muti'i pas hari H dijemput. Dugi pinggir Bengawan Nil ora nyewa perahu. Wong aku murid iso wong Mbah Kiai ra ngono ah. Dugi
pinggir Bengawan Nil kiai tak anti praune cung. Kok ngersake pau Pak Kiai. Masuk melakukan banyu. Lu jenengan kan ngijazahi kula Fatihah. Al-Fatihah tu 5 kuliat lah Pak Kiai. Wis mbok waca, nggih. Ben dinten kula ngaji nggih. Mboten nggih pau wong. Kula mantep jenengan sing ijazahi kok. Ya wis mlaku sik maca Fatihah tok, ulat dolim mlaku kiai ini rawani. Sebab kiai ini di duit ora mantep. Nek dhewe ora di duit mantep. Ayo Pak, cukup Fatihah, penting apa? Mantep. Masyaallah. Beningali jangan-jangan mantep-mantep dalu. Semarak ngoten niki tebih-tebih pisan. Nggih mboten? Nah, niki karena kemantepan, muga-muga kemantepan jangan niki sing dadekaken dari ridane Gusti Allah, sing dadekaken oleh syafaat Rasulullah, sing dadekaken husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin.